pancen endah sinawang menyang gajah ukur Wonogiri senengi atiku rasane waduk Wonogiri pancen katon asri san soyo dino minggu sing do plesir podo numpak prau senenge atiku rasane ora krasa jebul wayah ewe sore tiwol de Wonogiri senatian kingsul saya nambahi praati tiwol de saka Kediri kadung kumpul malah ora sida dadi tiwol de saka Ngadiboyo yo ben mandul malah aku saya tresno tiwol de weton mara bau golek kemul malah oleh rondo lemu rebut sing dadi pantese
cocok lan arane golek jodoh mas kanggo sak lawase ireng putih tak kira padha wae dudu kulit sing kudu direbuti sing dadi pantese cocok lan arane golek jodoh mas kanggo sak lawase ireng putih apa to bedane saya nampung nek wis dadi jodone bunga lan susah padha dirasake kudu gati marang keluargane yo apa ora yo apa ora yo apa ora rasakno dhewe sido apa ora yo apa ora yo apa ora rasa no dewe kulit sing kudu direbuti sing dadi pantese cocok lan arane golek jodoh mas kanggo sak lawase ireng putih tak kira padha wae dudu kulit kudu rebutke sing dadi pantese cocok lan arane golek jodoh mas kanggo sak lawase ireng putih apa to bedane saya jodone buka lan susah padha dirasake kudu ganti marang keluargane yo apa ora yo apa ora yo apa ora rasakno dhewe do apa ora yo apa ora yo apa ora rasakno dhewe terindu gawe kangen
nang jero dodo sepine dene krimis wayah wengi saya nambahi kangen ing ati panglipur kumung nyawang poto kaya ngene rasane kangen bojo sepine uripku ora endah tanpa sliramu ketawan suaramu kelingan manis esemu kang tansah berarindu gawe kangen rasa atiku loro rasa kebak nang jero dodo sepine uripku ora endah tanpa sliramu udane grimis wayah wengi saya nambahi kangen ing ati panglipur kumung nyawang foto kaya ngene rasane kangen bojo loro nalongso rasa tes bendungan bawang pemalang kinclong-kinclong banyun nenggu gak kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan lonto metes hatiku tratapan lenggah jejer son alus alus rikmane urat lawas pinongko dadi kasure
catur netra laras tembang asmoro sumilire angin gunggah rasa mbok yo eleng karang katmes nek saiki saben cecer nyekel tangan nih.
banjur ngomongke aku tresno kowe kebang kenongo hatiku tikawe loro kebang melati agawe larane ngati kebang kecubung hatiku kok gawe bingung kembange mawar tresnaku jogati buyar mula wong tresno ora kena ku sembrono ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe bete tak tinggal menika saderengipun adicara pagelaran seni tayub kawula purwakani langkung rumiyin kados padatan dipun gambyongaken rumiyin kawula sumanggaaken paguyuban karawitan Sri Rahayu sugeng binarak ingkang sekeca sugeng amirsani nuwun nuwun kawula nuwun.
Suci. Mekar, mekar, mekar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh, pinisepuh ingkang tansah kita pundhut-pundhut ingkang dados kinabekten. Para pangemban-pangemban ing praja kasatrianing nagari ingkang tansah damel panutan pandhoming kalodasih ingkang dat sinudarsana, para tamu undangan sedaya ingkang bagya mulya. Ing kalenggan dalu menika saderengipun adicara pagelaran seni tayub kawula purwakani, langkung rumiyin sumangga kita sami sesarengan kalau dhaeraken manjataken raos ing puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa, ingkang sampun paring pinten-pinten kabegjan kamulyan katentreman ugi kesarasan sahingga ing kalenggan dalu menika kula lan jan sami tasih saged mangempal manunggal wonten pendampi agung inggih menika dalipun Bapak Saimun sekeluarga kanthi rahayu wilujeng lestantun widodo kalis ing sami kala mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula hormati, ing kalenggan dalu menika kawula minangka duta salira saking Bapak Saimun sekeluarga ngaturaken sugeng rawuh dumateng rawuh pian sami dene penapa pian sami sampun saged hangrawuhi undanganipun Bapak Saimun sekeluarga. Pramila rawuh pian sami dipun suwuni doa restunipun mugi-mugi angsalipun hanggadhahi hajat ya menika tasakuran nggih. Pak Saimun menika hajatipun tasakuran nggih. Menapa ingkang dipun unek-unekipun nggih sampun kalaksanan nggih. Pramila rawuh pian sami dipun suwuni doa restunipun mugi-mugi Bapak Saimun sekeluarga sak sampunipun tasukuran iki mangke dipun paringi tambah rejekinipun tanpa rahayu diwujeng lestantun widodo ditebihaken saking sami kala. Amin Allahumma amin. Para rawuh ambok bilih Bapak Saimun sekeluarga anggen pun paring pasugatan harupi menapa kemawon kawula minangka sesulihipun yun agunging samudra pangaksami ingkang sakathahipun Bapak Saimun anggen pun tasukuran sinugata suka-suka mono suka harupi langen beksa wirama utawi langen tayub. Sumangga langen tayub ing dalu menika mangke saged tertib aman terkendali ngantos paripurnaning gati. Bab tata tertib langen tayub sedaya sampun mangertosi Pak nggih nika padang bulan ser utawi sawer nggih. Kula kinten cekap semanten anggen kula matur ambok bilih kula sak kanca hiperawar pala anggenipun ngeladosi penyian kirang meranani kaula minangka sesulihipun nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiru kalam hidinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun gedhok nggih Bapak Sutarji. Mimiti sinden sendo
Sampur pakunmatan kangge sepindah katurjanipun ingkang kalugan Bapak Saimun. Angka kali Bapak Marijo. Angka tiga Bapak Tamin. Angka sekawan Pak Nong Gempol. Angka gangsal Bapak Sarno Dubel Sawahan. Angka enam Mbah Min Petak. Angka pitu Bapak Warsi Dubel. Angka walu Bapak Sumaji Dubel. Angka songo sesepuh tanggungan Mbah Sumidi. Semoga wedal kulaturaken nuwun. Ya sing nek iki kabeh wae klumpuk. Ana pira? Pak Simon karo ana pira? Ya kene telu. Terne. Pak Warsi. Pak Sumadi lungguh ta Pak? Aku kaya jadi kerawang.
do yen katulu nanging jagat sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sak derming lapai.
balik kulon.